Man ingkang putra ing Banjar Jungut pundur sasana jumadung dawuh. Enten apa pangawenipun Paman Harya Sengkuni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten ing tapel wates kadipaten ing Glagah tinulu teka wanter pangawenipun Paman. Kadi iku mlebeting Dwajala. Kula ingkang putra pundur sasana jumadung dawuh. Manwerta, manwerti, manwerta. Kula nyungsung pawarta manwerti, kula nungsung pawarti, man Sengkunar metu nglatar, kula pun Dursasana nungsung kabar. Man Sengkuni medal Jawi numpak pitmini. Kula Dursasana nungsung pawarti werta, werti, werta, werti. Kula ngaturaken Hermina Kata, Man. Her menika toya mina menika ulam kata menika galak sak galak-galake. Ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula. Kula sandung dawuh. Paman nadyan ingkang putra pun Surtayu kula cemadung dawuh. Kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika ula manda mandi lika upasaga mandi-mandi upasing kula tesih mandi atur kula. Paman nadyan kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartomarma. Gandharwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Man. Sakiman. Kula ingkang putra pun Citraksi nyadong dawuh, Man. Kepareng kula ngaturaken Tirta Candaka. Kowe ya ngaturke to, Cit? Nggih, Man. Tirta Candaka. Tirta niku banyu, Candaka niku kodhok. Sesesah galak-galake kodhok. Kenging banyu tetese galak. Atur kula, Man, kepareng kula cumadung dawuh. Kepareng kula ke putra Durma Gati ngaturaken ampal-ampal pisang, Man. Kuwi werdine apa? Mboten wonten werdine napa-napa, nanging kepala kula cumadung dawuh ketanipun Paman Harya Cengkuni. Mlipun kabale teka panjenengan medal Jawi, kepala ke putra cumadung dawuh Paman Harya Cengkuni. Dur, lho. Lan kowe kabeh para sata Kurawa. Lho, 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 lho. Ngerti ya ya, Le, kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti lawan kowe kabeh prapta ning kadipaten Glagah Tinulu? Nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, merga anak Prabu Duryudana nampa nawala sedan saka negara ing Pringgondani, wondene ingkang darbi gawe ora alika jaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negara ing Pringgondani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgondani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tan wurunga kuwi mung igo pretikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negara ing Pringgondani wekasan saya mumuhi kekuataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kukuh bakuh kekuatane, tan wurunga sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandingi wong Ngamarta. Mula kersane anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti kelakon jumeneng nata. Kanthi go pertikile Kakang Penemban Durna nggone bakal ngojo-ojoki kelawan Adipati Brajadenta, kowe tak kandhani ya, Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening anak Prabu Duryudana, apa sing dikersake dening panjenengane lan Kakang Durna saiki wis bisa mblithuk marang penggali anak Mas Brajadenta. Wekasan nak Mas Brajadenta merang Kampo Jinggo. Tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging balah malah bakal ngopyak marang jumenengane Gatotkaca. Ulalah. Kula niku wis batin kok. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas. Kula wis ngejak rerasanan Surtayu, Kartomarma, Durma Gati, Durgempa, Dursina lan sak piturutipun kula jak rerasanan. Malah kula jak bedhekan. Ayo. Bedhekan le. Paman Sengkuni karo Bapak Durna ning Glagah Tinulu iki karepe apa? Sami nyebataken nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatotkaca. Larak tenan. Ora lidhok ujaring wong daplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyin, mangke riyin. Ampun kesusu, mengke ndak keseluruh dalan buntu. Kula tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to coba? Napa karo kacane dadi ratu teng Pringgondani niku ngembet wong Kurawa? Napa karo kacane dadi ratu teng Pringgondani niku gawe kapiturane Kurawa? Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama ana penemu nek bakale Pandhawa blengket Pringgondani, haha, niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Niku tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih Kakung Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwatir, pemanggih piyayi sing penggalihe was-was. Merga nek nganti Pringgondani dadi jale Ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuatane wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir, ora perlu wedi. Wong sing ndombani Kurawa niku ya ratu sewu negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo karo kaca dadi ratu. Wong kok melu karo kabejane wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Wan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha kepenak. Nanging kudu ngewangi kelawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek melih. Lho, ngejak elek piye? Lho mangke nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgondani. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni. Wah, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke. Ngoten? Ora mung Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik. Kedahipun dipun pegali kanthi pel mati. Campur kados panjenengan glusah-glusu to, Man. Gatotkaca niku ya dudu wong liya, niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Dulcacana. Merga Pandhawa niku ning sedulur kula. Ngoten. Dadi Gatotkaca nek dadi ratu negara Pringgondani niku wajibe para Kulawa niku nyekuyup. Adeke ci Gatotkaca nek dadi ratu teng Pringgondani, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Koko Prabu Duryudana niku nek duwe pangkat sing kados pekaten niku campean kelekke, ora sak pinake dhewe kaya ngoten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Tingkah laku sampeyan kok niku ora mung elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku wis ora dadi karo masyarakat lho, Man. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sik nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sik nonton. Do ndikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa mergo tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula ditersambake panjenengan sampun kados mbudalaken para cata Kulawa. Ngetutaken tindake Brajadenta. Niki Kulawa mulih mawon teng pundi? Ngastina, mboten sampe melu-melu bala niki. Lenggah sekeca teng negara kita niku malah kepenak. Dur, dur sakarone. Lho wonten dawuh. Iki dawuhing ratu. Nek nganti ora ngestu padha dawuhing ratu, aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane. Nek gawe nganti ngerti ora gelem padha makarya, anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem tumandang karya, kowe mesti nampa pidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa. Nek nganti kowe nampa pidana sapa sing ngapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to, gawean iki ditandangi, rasa mikir ala becike. Sing baku tumandang karya, mangke riyin wong tumandang karya niku ya dipikir ala becike kok ora dipikir ala becike pripun. Nek ala ya ampun ditandangi, nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten. Aku njur ora kon mikir ala becike niku pripun. Sampeyan niku njur ngawu gawar ngawur. Bodong pudele napa-napa ditasaki napa di napa-napa terus di Lakoni waton katekan sedyane. Wah, kaya ngono niku ora bakal entuk kanca pirang-pirang sampean dimungsuhi karo kiwa tengen. Lha, ampun sapenake dhewe. Wase mangkat ora? Saya tak takon mangkat ora. Ah niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilaporke karo atasane. Nek nek mangkat mongki pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, menyang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke nek pancen wis ana rame-rame nang Pringgondani kowe ngampyak kabeh. Digawe saya geger, digawe saya kisruh supaya Garukaca ya ora iso dadi ratu ning negara Pringgondani. Wah, nggih, manut mawon. Lah niku dawuh Paman Haryo sing ngene kula mengkari manut ya, Ca. Adi-adi kabeh do menyang ngundhak dukani Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakaning praja ming bangun miturut dawuh perintahing Nalindra. Nggih, ngecoki dawuh Surtayu Kartomarma. Swata mayudha mangkat laku dedemitan nyaketi tindahing Brajadenta mung yen ana gegeran kowe karo aku ngampyak negara Pringgondani. Semawi kula dherekaken Raden.